Petruk ya asu kok jenenge. Masa wong duncalke? Kowe lambene elek ora. Nggo tolak balak apa? Ora ana tolak balak kok misuh. Gong ayo bengok, Gong. Ayo lek gawe sik. Weh. Asa tama mati. Si tama mati, asa tama mati. Tama mati lho. Tama mati. Si tama mati, asa tama mati. Tama mati. Asa tama mati, mati. Upama entuk ngono tak pacul saiki upama entuk. Oleh sajak ngewak-ewakke banget. Ning yo gleleng tenan Durna iki wah jan. Ambing panas siji diculke cul. Panah iki ming sak gelagah kok langite wis peteng brut. Terus uban panah. Untung aku aling-aling sing toilet tak gempur iki mau. Ambangane mati. Iso tak goro gareng karo Bagong iso ndelik ngrekoso tenan. Iya aja gleleng. Iki nek tak aturke sinuwun Prabu Kresna. Njur piye munggo iku pertikele mongko Begawan Durna kae. Pendhita Digdaya. Aturke pujangganing Bratayuda sinuwun Ndarawati. Wah, entuk mungsuh sampean. Lho. Wis nang kono kok ya ora ngendika to ya ora. Ngopo? Kok ngopo piye iki? Senopati Ngastina medal malih. Lho, sapa? Durna. Piye? Kok tak tutuk sirahmu lho kowe. Mulane sengiti karo sampean iku kene kancane gugup, sampean tenang-tenang. Mengko nek sampean gugup kancane tenang-tenang dunek-unekke. Kula niku wis deg-degan sak nganti meh deloro jantung kok panjenengan sapa? Lha menang ngoten. Ora ngimbangi ngono lho. Lho. Sapa wae, Tru? Iki jenenge ngece iki. Ngelulu. Kowe iki ngewuhke kok. Aku kesusu kowe ngewuhke aku alon-alon dikira aku engko sak kepenake. Kowe tak wek-wek lambemu lho. Sapa? Oh. Beko-beko apa? Loh, apa iya? Nggih. Weh lah dalah. Yang ngono pancen ora bisa genteng. Senopati Ngastina sing metu dina iki Petruk. Wah nggih. Bar sing ampuh sakniki pun seda, sakniki luwih ampuh meneh. Weh lah dalah. Weh lah. Sapa to? Ngelucu. Kresna kok ngelucu ora. Sing lucu niku kula kalih Bagong mawon ora. Lah ya gila ora. Iya aku dong. Sapa? Dong sapa? Durna to? Bener. Wong lambeme mengarep maido kok bener. Sapa sing maju? Kok gejejer nang kene iki. Burine iki. Wah. Iya kabare, Mas. Ayo apik wae. Iya. Sapa majulan? Sing maju sapa? Menawi kelilan pangkat dukuh kula suwun. Senopati kok dukuh. Pangkat kasenopatan kula suwun nika imbang kalih kula anggepmu. Kae iki ora pendhita cepete ae pendhita ampuh Digdaya. Janamnana maneh biyen wae jagat iki ora ana sing ngimbangi kadadianing Begawan Durna. Janamnana maneh biyen jenenge Kumbayana. Weh, jaman nom-nomanku ora ana sing iso nyekel aku. Lah kowe apa to? Lho, aku ora maling to. Maling ora. Petruk, Nun. Darahmu Werkudara wae. Daturi tindak rene saniki. Iya. Posok Rebo. Wah, wis ketularan aku sampeyan iki.
Kresna iki cukup iya ngono wae dadak muni apa sok rebo iki ya kok ya sok ade iso kesaing lho suwe-suwe terus. Ya ora. Sakniki iya nggih. Ngopo? Niki. Pun niku mawon. Niku tunggu. Nah, wis. Pedenteng no. Nah. Tangane ngarep nang mburi. Ora kowe iki ya manut men to. Petruk iso aneh-aneh nek ora manut ndak nyilakani. Nek rada mundur. Ngopo? Weh. Wong nek ora percaya karo aku karemu lho. Iki ngopo? Anggepmu aku percaya karo kowe opo? Rumangsane. Wong ora percaya ya mundur kok ora. Aneh-aneh. Pun saniki mangendika. Apa sing arep dingendikake Nata Ndarawati? Werkudara? Apa? Pengapiting Begawan Durna kae jenenge Prabu Permeya. Iya. Gajah sing ditupaki kae, kowe ngerti ora jenenge? Ora. Petruk ngerti ora? Ngerti. Apa? Gajah sirkus. Aja takon Petruk engko ndak lakon iki ora rampung-rampung lho Werkudara. Yo. Gajah kae jenenge Hesti Tama. Hesti. Heeh. Hesti Tama. Lah iya aku mung muni Hesti ngono kok kowe iki ngopet tak kowe iki. Lah kowe iki ya ngopo? Genahke kok. Jenenge Hesti Tama. Yo. Kae patenana sak ratune. Wah, bar pisan. Lah iya. Tok uncali gada rujak polo wae kae ratu sak gajahe mesti modar. Yo. Terus kok nek gajahe kae mati, kabeh prajurit kon surak kabeh Hesti Tama mati ning Hestine aja cetha-cetha. Yen perlu bengok kabeh muni Asa Tama mati. Wah, goroh. Goroh ning diku kemenangan ki ora apa-apa. Petruk ya bengok. Wah, ndak dosa. Hesti Tama sing mati kok kon muni Asa Tama itu namanya penipuan. Itu kena pasal 521. Pakan pitik. Bengok ora? Gelem bengok ora? Gelem bengok ora? Nggih pura ning ya sakarepning suwe Asa Tama mati, Hesti Tama mati dicampur aduk. Oh nggih. Kowe Gong, Hesti Tama karo Asa Tama dicampur. Kak ibadah ora? Ha wis manut. Men kenceng ya dikeki. Men penak. Wis ngono ya Werkudara? Yo. Mangkat to? Yo. Pateni bareng lho. Yo. Rumangsaku nek ndum gaweane kaya lakon wae. Sapa? Ah, jriteng ae. Werkudara kae patenana. Bareng lho sampean. Yo. Petruk bengok. Nggih. Wis ngono wae. Saiki lho Werkudara. Iya. Ngene iki penak banget ngene iki lho. Ayo. Iya. Petruk. Nun. Prajurit kondo bengok ratu sak gajahe elak uncalane rujak polo nggih. Prayitna Prabu Maneya nitih titian Kyai Hesti Tama kumelap lampahing gada demawah ndawahing Prabu Maneya luwih titian Kyai Hesti Tama lebur tumpur tanpa dadi pejah kekalipun kathah sangya para wadyabala ingkang samya surak-surak Asa Tama mati Asa Tama dadi rame Tegal Rusetra.
Asatama mati. Asatama mati. Asatama mati. Asatama mati. Asatama mati. Asatama mati. Petruk Yasu kok. Masa uang duncalke